Oke, standby, kamera ready, sound ready, 3, 2, 1, action. Adi cah bagus saya mak ambise, ibu wis masak sing sampean senengi. Engko ae Bu, aku lagi ngegame karo kanca-kanca. Nggih, tapi aja lali maem, ibu wis nyiapne nganggo ati. Ah, Ibu kok kenyehmen to? Adi kok kowe langsung nang warang wong tuwek? Nyapa to aku wis duk cah cilik neh kok. Ndok adik menyanti kok orang mulai. Mboten ngertos kula mak, mau langsung medal, mboten pamit rumiyin. Perlu kayak neten Ndok. Nggih, kula damelke rumiyin. Iya. Kayak nonton. Niki mak teh sampean kula damelke. Suan ya Ndek ya. Nggih, sami-sami. Cek adik sini ya. Enak ono tak iki. Boleh iki? Isok ae Pak Dik. Mbah apa ngomong karo kowe le? Ngomong apa Pak Dik? Entuk ngerteni tegese unggah-ungguh. Oh iya, sopan santun to, Mbah. Pas lan apa kowe wis rumangsa nindakake marang wong tuwa? Iya, kadang-kadang Mbah. Dit juga wong tuwa kuwi kudu dihormati. Ibumu wis ngopeni kowe wiwit cilik masak ngurusi kowe nanging kowe malah ora matur suwun. Ya ora siji pengucapan matur nuwun bisa ndadekake wong tuwa seneng lan nalika kowe ora sopan kuwi bisa gawe atine lara. Aja nglamun ae, Dit. Nipun, Mbah, matur suwun kula ajeng wangsul yen. Yo le hati-hati. Nggih. A few moments later. Oi, Dit. Hei, Main yo, ayo main. weh, main apa iki? Main apa? Yo, login. Ayo. Ega lagi. Yo. Dit, kena kita Dit. TW. Sekarang siji. Ya. Iki lho enek shotgun. Ya, tak juga. Foto, guys. Anjir. Gigi bet. Cah bagus saya ndak balik. Oke, Mak. Aku balik saya ya, dah. Yo, hati-hati. Yo wis, Din, aku tak balik sik. Ya apa mulai? Wis suwi tukang ngene aku iki. Walah yo wis ana. Hati-hati, Dit. Yo. Yo ayo belanja. Belanja ndi? Nih Mbak Yayu kono lho. Oh, ayo. Yuk. Apa yuk? Apa nang ndi? Belanja yuk. Halo yuk. Ten. Kondi, Bu.
Apa le? Aku apa ngomong? Omong apa? Aku nyuwun ngapura. Cuman ngapuranya apa le? Ya emang minyak. Lek gawe gelo atine sampean. Enggak le, enggak apa-apa. Tak ngapura wis. Punten lek gawe gelo atine sampean.